jatuh. Iya iya. Happy Production yang sudah bareng AA Audio Professional Sound System. AA Audio. AA Audio. Iya ma. Hidup aja tukang audio kin mati nih hidup. Hidup. Iya laka A laka I. Nanti pengguna sekitar soal. Iya iya. Kanggo Ibu Ica. Anuk darah dicapit yuyung pancen lara wong diwayu arang-arang kesandi arang-arang disandungi majikan dua. Orang pangan mah, Mama Lita.
kakang, sadar kakang. Aduh Mama Lintang, sing DCN 01, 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 dobat. Wong sing paling boral dewek, sing DCN 01. Tuku jeruk Mama Lintang, oli anggur nyasur aku, sering. Sing DCN 01